Ketoke nek cara berpikir wong Islam saiki iki, ya. Nek Kanjeng Nabi traweh pisan ning masjid ki pas loro waduk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ketoke mergo kuwi sunah Rasul. Kabeh sing ngomongi traweh kudu nganggo watuk-watuk. Utake ngono kuwi ta ketoke? Iya ta? Ketoke ngono kuwi utake wong saiki. Terus misalnya kan Kanjeng Nabi kademen. Saka ngomah nang masjid kademen karo do ngene iki. Ah saiki kiai-kiai arep ngimami salat traweh saka ngomah langsung ngene iki. Iki uteke wong saiki ngono kuwi. Utek bluluk kuwi jenenge. Utek bluluk ki durung degan, durung cengkir, durung klopo. Nek wis klopo kuwi kuwi ngerti iki urusan bathok apa santen, apa sabut, apa blarak, apa glugu. Kan begitu. Aja urusan glugu diterapkan nang santen, aja tema santen kok terapkan dengan kriteria bathok kan gitu. Ah nek sembuarang dicampur aduk dadi siji iki mung meroh Kanjeng Nabi watuk dianggap sunah. Kanjeng Nabi mangan kurma nganggo driji telu jare sunah Rasul. Ayo nek kurma. Anek mi godhok. Hah? Sop apa meneh? Modar apa kowe? Apa meneh kok ajaran katok diketok meh dengkul ngono kae. Orang ana ajaran itu, yang ada ajaran aja sombong, aja ngetok-ngetok kelemu sugih, njur kaenmu memanjang ke sana kemari. Kuwi kan ngetok-ngetok kok nek kowe iki umuk, kowe iki sugih, ora penak karo tanggamu sing kaene ming sithik. Mulane nek iso kaene iki cekak wae, gitu ya. Bukan soal kaennya, tapi soal aja sombong kan begitu. Nah, terus sing dicupuk kaine lak ngono ah. Astine meneh. Nyenengke ning dunya iki nyenengke.